udu bujang ganong iki kayane udu iki. Bujang gatel. Kayane, iya meng kayane. Oh, udu bujang ganong iki. Ora. Iya. Lah wong lemah lembut ngono kok. Yo. Iya. Wis. He a he o he a he a he a he a he he a he a. Wis. He a h e he a h o he a h e he a h e. Anu ucul rambutnya ucul. Rambut ngendi iki? Wis. Semangat bes. Lelak tenan. Yo bujang gadel ayo. Yo harimau. Wis. Oh, Pak ame-ame ya. Dikeplokke. Engko sike. Entenono iki. Pak ame-ame ya, arepan. Kendang iki entenono. Entenono. Joko susu. Pak ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Ayo. Susu kental manis enak dikasih gula. Adik jangan menangis, ibu cari bapak muda. Nek kono kancane pindah nek kono. Kancamu pindah lho. Yo. Oi. Ya. Ai. Ya. Ai. Bariki Huda terus aku ya. Siji-siji. Ora bareng kowe apa? Kebruan. Atraksi. Nganune sirahe dalan ngisor, sikile dalan dhuwur. Heeh, kok tiba gundule sik ya. Heeh, yo. Yo.
Kepleset belek Kepleset. jare, Walah. kepleset belek. Kok le yo. Sakake. Kok ora gundule sik ya. Kok ora kualik ta ya lek tiba ya. Kono Wes kono. tubruk-tubrukan. Yo. Ya apa meneh? Ngopo to jane ngopo? Hop sik hop. Lho, lak rime ora makan to. Buri rime rong diservis. Ora makan. Nah. Piye to piye? Ngopo? Ngopo? Gandrung ya kok kecik takon arep ngopo. Oh, wong arep atraksi sik, mergane arep gandrung iki lho. Nek duda nyaran ya ngono kuwi, rada angel. Wah. Berarti iki engko lagune jadi janda. Lho, yo aku bareng. Oke jebulno. Oh. Ha iki mau aku muni aku bareng lho Mas Jare. Langsung rondo, ngerti apa ora? Harimau apa? Ora ya, aku sido melu sanggar seni. Sanggar apa? Wis ayo gendang, ayo atraksi selake. Kayak solahno kayak. Mesakno. Yuk. Wadah. He. Aduh. Anyaran. Wes. Sik. Iki Ora. atraksine model piye? Ora trimo tenan aku nak ngene Hah? iki. Piye iki? Lek gamel wis apik banget ya. Lah iya terima nama gulung komeng ngono iki piye? Ngono ya aku ya iso, aku sok kekejek ngono kuwi kok. Dhewe saka kene tekan jumlahan ngono kae oke ya. Oke. Piye tak gentenane? Heeh, sik Hah? tak. Sing kono ana sing bagus apa ora tak tilikane sik. Tilakane nek ora ya pindah dono ning glundung jajal di mati. Aduh ora ono ya. Apa munggah? Dhuwur ana apa ora dhuwur? Aku suka di bawah. Ayo ya. Kewes ke lo arep. Angger kono nang dhuwur ngono kok ya. Yo. Waduh. Ahe. Mesakno le medun. Oh panggunge padakno cendhek. Padha Nah, urip. gendang. Wah ora ado-ado. Iya. Endi madune? Yo, ayo ya. Yo. Ana tangis kelayong-layong, tangise wong kang wedi mati. Ducenong, yen wis mati, mongso ulung. Ditumpake kreta Jawa. Aduh, saka penak. Jate rada manungsa. Ditutupi ambyang-ambyang, disirapi banyune kembang. Yo. Sing digandrung sing ngendi iki? Si sakjane. Kualik ketoke. Lah kok malah tantrum. Loh. Bocahe malah Loh. tantrum.